Keturang dumateng ning Mas Ayu ajeng Febrian. Katurang pinarak wonten ing sasana pelipur loro. Monggo ning Mas. Nggih. Wonten dawuh napa Kang Mas? Mriki kula badhe nderek criyos dumateng panjenengan. Pripun? Kula mboten saged ngomong apa-apa pun lemes. Jenengan pun lemes? Nggih. Pun lajeng kemawon. Mekaten dereng napa-napa jenengan sampun lemes. Terus pripun? Nggih mboten pripun-pripun. Pripun? Nyanyi mawon nggih. Nggih, monggo. Monggo. Dangdut everywhere. Goyang Mas Agil. Goyang-goyang. Goyang soft spoken. Aku wis sekonco cium marake cilaka. Aku wis semator men seneng omongan ngantor. Wis tak kandhani yen vodka marake lali. Kang Mas ngunjuk bir kakean tatine kentir. Ora tak gagas, penting iso tuku beras. Ora tak anggap, penting anak bojo wareg. Aja munamuni nuturi kaya kiai. Ditoke wae yen klenger wis blosor dhewe. Tak omongi Mas. Rakeno tak kandhani. Yen ngono aku rasuti. Lilakno aku bali. Wong tuaku kuat ngingoni. Aja jaga atimu, wis tak cukupke lelakonmu. Pancen bener tandhamu, merga mandeng rusak awakmu. Yen wis mari kanca-kanca dipaliti. Asal karepake mendem do ditinggalake. Selamat tinggal kancaku leren nondugal. Dongakno kuat mandeng wis ora kumat. Amin. Pokoknya lek mendem leren lo ya. Kula nderek selingkuh dawuh. Pun habis ini saya tobat. Nggih. Amin tobat. Dangdut everywhere. Aku wis sekondho cium marake cilaka. Aku wis sematur men seneng omongan ngantor. Wis tak kandhani
gas penting iso tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen klenger wis nglosor dhewe. Goyang Mas Aki. Saya malu. Tak akan jadi. Ngono aku ora sudi Mas Akil, Mas Akil. Nakno aku beli. Wong tuaku kuat ngingoni. Piye Jaja? Ojo cekak hatimu wis tak cukup ke lelakonku pancen bener kandamu mergo mendem rusak awakku. Diruwak iki. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur bagi mendem do ditinggalake. Selamat tinggal kancaku leren no duka dongakno kuat mendem tuwis ora kumat. Aduh. Wih, gak tanggung jawab iki aku angkat tangan.